waya mene durung balik. Iya. Biasanya bakasan waya mene kuis balik. Tapi kadang-kadang gawa tanda-tanda. Arek konon. Bakal anak angin, seriwing, tengah wengi wis aneh. Iya. Kita mau beli aneh maning. Pun rabine kita sing lagi makat usaha. Oh. Kita wong lanang nunggu ning omah. Tapi nunggune ning tengah wengi. Iya iya. Lolo. Ora salah. Merupakan tanda kata kareresur. Sing minum. Wong ayu. Waya mene tau balik sayang. Berhasilkah awakmu? Kakak yakin yen sirah balik tengah wengi pasti kawa hasil kanggo nambah dunia supaya beli kewadahan dunia isun. Ya ye eling-eling rapi taat kawan ucapan sing dadilah